nyirami sawi lanjut buku itemen karo pae. Oke bolo, dadi iki mang ceritane isu-isu aku hape nyirami sawi seng ning samping omah ngene bolo. Dadi iki mang ceritane aku teko nyirami sawi iki, soal iki wis suwi gak disirami bolo. Dadi iki yo sane 3 dinon gak disirami, akhir iki mang ame tak sirami ngene bolo. Dadi iki sawi niki senang ndur pae, dadi ame dinggo gawe sayur-sayur ngene bolo. Dadi biasane kan sawi toko, dadi iki paene inisiatif di sebari sawi ben penak le nyayur jipo ning samping omah ngene bolo. Lagi meng tak sirami niki nggo selang seng ning samping omah iki tak sirami ning ki meng gak sida soal iki banyune malah ramili ngene bolo. Dadi iki meng yo tampak kesek kerane lagi ame tak semproti ngene bolo. Ning singkat cerita iki meng wis tak semproti, dadi iki meng wis rampung lah nyirami bolo. Dadi gak tak video soal iki meng malah wedi nak HP niki kena banyu ngene bolo. Lagi sawi enek kangkung dingah bolo. Dadi iki umur lagi enek semingguan ngene bolo. Dan wis tak paneni dingis tak gawe sayur dingah yo enak bolo gak pahit. Soal iki yo akeh bolo ki tandurane enek sawi, enek kacang panjang, enek kangkung dingah ngene bolo. Dadi selanjutnya engko medike terong ngene bolo. Nah iki meng lanjut singkat ceritane iki meng sore bolo. Dadi iki meng ning tiang wis gawe tiang iki meng nggo kelok-kelokan ben kayak enek nyamuk ngono iki. Lanjut karo nunggu sore maghrib iki meng aku karo Pak Imeng nareni damen sing ndek ben ki pernah tak gawe video kalo bolo. Dadi iki malah wis entek, akhire iki meng ya wis tak tali karo Pak ben nak udanan ki gak teles ngene bolo. Lah dek gini ki aku ki yo lagi gawe taline saka apa jenenge godhong tebu ngene bolo. Tak sembungke ben iso dawa ngene bolo. Ya wis iki meng langsung wae tak toto karo Pak iki meng tak toto tak bongkoki. Yo iman-iman bolo soal iki lagi larang pakan. Akhire wis iki meng enek sithik iki meng dibongkoki dinggo pakan enek 2 biukan ngene bolo. Lah dek gini ki wis rampung lah nglumpuk ki meng akhire wis tak tali ngene bolo. Dadi yo lain iki kudu hati-hati bolo soal iki damene yo cendi-cendi ngene bolo. Ya wis iki meng aku yo etok-etok latihan nali ngene bolo. Ngene iki naling niki agak biasane malah kebelir ngene bolo. Dadi yo kudu hati-hati. Lah dek gini ki nak tak tali siji ki ning malah gak iso bolo. Akhire yo wis samping mau ditali pae aku nali sampingi ngene bolo. Dadi gini iki wis bongkokan terakhir bolo. Nah mungkin enek 2 bongkokan iki bongkokan terakhir. Dadi ya lumayan bolo kena nggo pakan nggo bengi karo sesuk ngene bolo. Niki mung singkat cerita wis tak tali ame tak inggir kirono soal iki meng yo sitane meh disapu ngene bolo. Lah dek gini ki ya wis rampung iki meng tak jiko HP-ne, aku HP ngangkat bongkokane sik meng langko lanjut meh tak sapu ngene bolo. Soale nek disapu kuwi malah udan ngene bolo. Malah engko nak mbumpeti kalenan ngene bolo. Dadi iki siji digo pakku, sing siji iki yo meh tak cangking ngene bolo. Oke bolo, tunggu vlog selanjutnya.